Jadi nek Sastra Jendra Ayuningrat Pangruwate Diyu kuwi ora duwe hubungan karo takayul karo klenik. Ketika manusia itu paham asalnya, siap nggak kembali pada asalnya? Indonesia is the great country in the world, a place where we can find a life, peace, and soul. Let's stick together to keep diversity of the uniting. Here we are. Podo seger waras selamat lur, dulur sebangsa dan setanah air. Malam ini aku akan menjawab pertanyaan dari kolom komentar. Nggih Mas, sugeng dalu. Ini pertanyaan dari pemilik akun Diluk Tukang Pijet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak mohon maaf sebelumnya. Bagaimana caranya menghilangkan ilmu sastra jendra, Mbak? Izin bertanya dan semoga dijawab. Matur nuwun. Terima kasih atas pertanyaan dari Diluk Pijet. Saya apresiasi pertanyaannya, dan itu wilayahnya tetap masih di Sastra Jendra. Tapi bagi saya ini dua kali saya ini bento. Yang pertama saya bento gara-gara ingin menghilangkan dosa dan salah, belum selesai. Sekarang ada pertanyaan bagaimana cara menghilangkan ilmu sastra jendra. Mohon maaf sekali jawaban saya belum belajar berlatih untuk menghilangkan ilmu sastra jendra. Jadi mohon maaf, yang dinamakan sastra jendra itu sastra itu tulis, jendra itu cetha, Ayuningrat itu wadene jagat. Bagaimana ya cara kita menghilangi sumbernya? Nama gedang itu bersumber dari sastra jendra. Ini pohon punya nama pisang, punya nama mangga, punya nama slobin. Itu punya nama-nama itu digali dari ilmu sastra jendra. Jadi pertanyaannya juga patut saya apresiasi. Saya senang ada pertanyaan, tapi yang jelas mohon maaf saya belum belajar untuk menghilangkan. Bagaimana hilangnya ajaran ilmu sastra jendra, mohon maaf, sastra jendra Ayuningrat Pangruwate Diyu itu cara menghilangkan saya belum belajar dan belum berlatih, mohon maaf. Ini saya masih di wilayah bagaimana dosa dan salahku itu bisa hilang. Itu menurut saya yang terpenting. Jadi nggak tahu Mas, bagaimana caranya, saya mohon maaf sekali. Ini pertanyaan dari saya yang sangat sederhana sekali. Semoga sampean juga puas saya jawab. Terima kasih atas pertanyaannya. Nggih, ini pertanyaan dari pemilik akun Musio. Filosofi wit klopo kalian wit jati niku napa nggih? Matur nuwun. Terima kasih pertanyaan dari Musio pemilik akun tersebut. Sebenarnya konten saya sudah menjawab, akan tetapi pertanyaan perlu saya ulas untuk menjawabnya. Jadi filosofi kelapa itu diawali dari akarnya itu namanya tunggul. Dengan membawa diri kita ini disuruh manungkul itu bahasa Jawa ini tunduk. Tunduk itu jenenge glugu, tunduk marang sak lugune, mematuhi kejujuran, mematuhi apa adanya. Glugu itu diambil bahasa lugu, apa anane. Terus munggah mendhuwur kae sing serawute iki jenenge tapas. Wong urip iki takon sing pas, takon sing bener, tambah pas lakune, tambah pas benere. Manggone iso ngepas omang ning blokang. Dadi pange klopoke diarani blokang, sing tegese ning kono bloko kang gumethok. Bloko suto jujur apa enenge ora nyidrani batinmu, kang gumathok dadi paugeran, dadi patokan. Kudu bloko suto blak kotang wong Jawa nek muni. Nah sing mapan ning blokange jenenge blarak.
ora bakal ketelarak. Nalikane ketelarak jalaran sampeyan bloko suto apa enenge ning kono eneng sada. Eneng sing paring usada, paring dawuh, paring pitedah manggone ning janur. Janur kuwi ning kono nggawa teges sejane nur. Nur ki cahya kae. Dadi nur cahya kuwi nur kae menggawa sejo pepadang. Dadi ya menungso sing iso madangi wong sing kepetengen, ngekeki payung wong sing kaudanan, ngekeki teken wong sing kalunyon. Kabeh mau nek mbok udi kanthi temen, tenanan, tekun, mapane ning kuncung. Dadi ning kuncung kene iki nek sampean gelem nyinaoni ana teges. Mulane wong Jawa nek ngarani wong meditasi ngono kae negesno. Negesno kuwi jelasno. Sing teges, sing tegas. Mancung. Mancunge buka biar kae jenenge manggar. Manggon sak jroning garwa. Garwa iku bebojoan. Bojo ki jodoh. Golek judune lelakon, landesane percaya karo yakin, lakon apa ae sing penting mbok percayani, mbok yakini. Koko teko panggonane. Ning wong nuju marang Gusti kae kudu bluluk, budal lukar. Dilukari kabeh gagasan angen-angen, dosa kaluputan diwenengno. Kuwi nek garwa ning kahanan, garwa ning bekti. Tapi nek garwa ning lanang karo wedok kuwi ya butuh lukar, butuh udo. Ning kono sakbare bluluk munggah meneh modot jenenge cengkir. Kudu ngencengo pikire kanthi batin sing mlaku. Nglakokno batine ora nyidani batine kabeh ngono nganti temekane. Temeka kategan. Degan tegese ketekan apa sing mbok karepa. Gedegan apa sing mbok butuhno. Ning wong keturutan ketegan kae ora ninggal cepet. Dadi lakone manungsa ki ya cepet nyepeti motor, ruwet, sebel, kuwi mesti. Nalikane awake dhewe ngulir buti, luru butuh kae kok sebel banget cah. Sepi tenan usahane. Ning kono didudono sakjroning klapa kuwi. Mbok buak sepete ketok bathok. Wah, mestine ning kene eneng dosa kaluputan. Sing kuwasa iki murah ngelungno menungsa, elinga marang dosa kaluputane, mula ning kono ana ujian. Bathok digoleki. Sakwise nemokno tobat tok sing mbok lakoni ning kono kelap-kelop kae apa klopo. Sakjroning klopo kono ana dudoh. Dituduhno eneng petedah, eneng pitutur, eneng pituduh sakjroning canubarimu. Kuwi filosofine klopo. Nanging filosofine jati, kembange kae aran apa? Dadi kembang jati kae jenenge apa? Dadi urip ning donya iki sing eneng mung apa? Tandha pitakon. Apa kuwi ya? Kae lho, apa iki? Neng kono sakwise apa Allah jenenge jimbun. Ji kuwi siji, ubun-ubun siji ning ubun-ubun iki eneng darah, eneng sarape manungsa sing kosong ora dinggoni darah. Kuwi sing diudi kanggo nemokno jangleng nek ditandur, jimbun kuwi nek ditandur dadi jangleng. Duweni sejo kang ngengkleng. Nuju sing tanpa ewoh pakewoh, nuju sing tanpa pikiran, nuju sing tanpa gagasan angen-angen, menggunakno ati sing tanpa kanepson. Neng kono diarani jangleng. Pupuse jati kae, janglenge diarani jompong. Sing pupuse abang kae. Wong Jawa nek ngarani ati-ati, ning pilingan kene kuwi ngarani jompongmu. Jane nek ning kene ati, ning kene ati-ati. Dadi sakjroning jompong ning kene ning pepele. Mung mergo pepilinge Gusti kae manungsa urip bakal weruh sejatine. Iki filosofine jati. Ya kaya ngono kuwi jawabanku, muga-muga sampean dengan keterbatasan pengetahuan saya iki sampean
iso puas nampa jawabanku. Matur suwun. Mas, nenek sing takok meneh, Mas. Nggih, wonten nggih. Ini dari pemilik akun House of Patmaning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya mau bertanya Ki, apakah sastra Jendra sangat berhubungan dengan klenik atau tahayul? Kalau tidak, mohon dijelaskan secara jelas. Terima kasih. Jadi nek sastra Jendra Ayuningrat Pangruwate Diyu kuwi ora duwe hubungan karo takayul karo klenik. Jadi sastra Jendra Ayuningrat iku mengajarkan realitas kemanusiaan. Jadi cenderung ning kesepakatan. Jadi upama wong kepengen nyembah Gustine ngono kudu nyepakato lahir batine. Siji, nemokno kapitayan sing utuh. Ora gampang menggok, percaya tenan marang enenge sing kuwasa. Pituduh sing mbok yakini, yakin mau. Berarti wis ora iso geser, mula keyakinan kuwi ora iso digawe sapa wae. Jalaran yakin kudu nemokno buktine. Saka dasar percaya nemokno keyakinan. Jadi aja sampai imajinasi sing mlaku. Menawa imajinasi sing mlaku sok nggambar apa wae nek imajinasi ora ngarah persis. Kuwi sok-sok oleh panglulon. Ora sing sak mestine. Dadi awake dhewe kudu nyadari nek sastra Jendra kuwi Ayuningrat Pangruwate Diyu itu sebelum ada riwayat apapun yang ada tulis cetha, sastra iki tulis cetha kuwi nyata. Ayuningrat wadene jagat, Pangruwate Diyu, Pangruwate Kamurkan. Dadi sastra Jendra iki ning kono memahami enenge wit-witan kok duwe jeneng, kewan duwe jeneng kuwi asal usule piye. Kuwi digali, digoleki saka ati sing paninge, dadi jenenge ati sing ndelik, ati sirike digoleki. Nah, enenge sejarah perjalanan sejarah kuwi dek biyen eneng kauripan. Dadi negara kauripan kae ya nggawa budaya. Berkauripan eneng ujung galuh ki yang di budaya dhewe. Bar ujung galuh eneng Panjalu. Jayabaya ya duwe budaya dhewe. Kadiri Jaya Katuwang ndek budaya dhewe. Singasari ya duwe budaya dhewe. Mulane budaya bangsa iki ragam. Neng sing dimaksud sastra Jendra Ayuningrat Pangruwate Diyu iku menungso urip aja pisan-pisan nyedrani batine. Dadi kesepakatan Mas. Aja sampai perjalanan uripe sampean iki disepakati makhluk liyane. Dadi menawa menungso kuwi ora disepakati makhluk liyane, jane ji iki kan energi. Tapi nek ora nemono ji sing sak tenane, kuwi dadi basa jine. Jine kayu, jine watu, jine kuburan. Wakeh jine kuwi sing iso mempengaruhi menungso kuwi gara-gara nalare cekak. Neng nek sastra Jendra Ayuningrat iku gak duwe hubungan karo klenik karo takayul. Upamane ngakei suguh sesaji ngono sastra Jendra ora marengake. Ya gak enek ngajarane sing kaya ngono trae. Jadi bagaimana ilmu sastra Jendra Ayuningrat Pangruwate Diyu, manusia tadi mau menggali jati dirine, mengenali asal usul. Jadi Mas yang bertanya tadi, asalmu dari mana? Andai kata dijawab dari Sidoarjo. Ketika manusia itu paham asalnya, siap nggak kembali pada asalnya? Jelas siap. Akan tetapi ketika asal usul kita terjadi ini nggak paham, dan nanti akan kembali kemana kira-kira? Jadi sastra Jendra ini pemahaman yang harus dipahami untuk menuju rasa kamanungsan. Jadi rasa ini adalah saksi atau guru. Kudu ngising ya ning seksine, ning tandane. Arep mangan ya ning tandane, arep nguyuh ya ning tandane, kudu turu ya ning tandane.
Dan tanda tersebut ada di manusia, ini dicari rahasianya. Wadi mau kena tak gunakno rasa eneng, yakin ada, tapi kok gak pernah nampak kelihatan wujudnya, bentuk fisiknya rasanya kaya apa. Tak nggo ngrasakno sambel ya pedes, tak nggo ngrasakno apel ya ngono kae rasane. Tapi jelas yang menjadi bukti ki rasa. Manungsa mapan nunggal ing sasana. Berarti pemahaman manusia itu pertama belajar di alam. Jadi sastra Jendra mengajarkan alam itu dipelajari satu persatu. Jadi awake dhewe nalika alam kandungan kae pelajarannya apa wae. Yang mungkin hari ini secara biologi di 3 bulan kandungan itu sudah ada jantung bergerak. Nah, yang menggerakkan jantung itu apa? Terus di situ di dalam kandungan juga berkembang dari cairan jadi gumpalan, gumpalan terbentuk membentuk siponang jabang bayi. Itu yang menjadikan apa? Terus dipertanggungjawabkan di dunia untuk kembali. Maka ketika Sastra Jendra Ayuningrat Pangruwate Diyu ini tidak ada hubungannya dengan renek atau takayul. Jadi Sastra Jendra Ayuningrat Pangruwate Diyu ini terhubung pada saat bayi lahir sebelum menangis mati. Banyak pernyataan kitab yang menyatakan si anak tersebut akan masuk surga. Jadi pembelajarannya yang pada energi yang paling rendah, gelombang yang paling rendah. Di situ akan membentuk kesadaran yang sangat sadar. Jadi kesadaran manusia ini yang ada di dalam Sastra Jendra Ayuningrat Pangruwate Diyu. Terima kasih Mas. Sederhana jawaban dari saya, mudah-mudahan zaman paham. Adapun kurang lebih saya mohon maaf. Gigi, ini pertanyaan yang terakhir dari pemilik akun Nurbadina. Dari pertanyaan tersebut, melihat banyak pedoman, kalau dirasa semua itu bagus dan baik bagi kehidupan, akan tetapi apakah ada yang terbaik bagi kehidupan manusia di dunia? Terima kasih. Jadi kalau kebaikan itu menurut pandangan saya, semampu saya jawab, kebaikan itu tetap relatif. Tetap masih ada kurang lebihnya. Tapi ada yang terbaik ketika kita jadi manusia yang taat, patuh kepada aturan dan peraturan yang berlaku. Kita mematuhi, menaati keyakinan dan kepercayaan kita. Masing-masing punya keyakinan, masing-masing punya kepercayaan. Yang sudah engkau yakini, yakini terus. Yakinilah yang sudah engkau yakini. Di sana Anda akan menemukan kebaikan yang bersumber dari kepercayaanmu sendiri, yang bersumber dari keyakinanmu sendiri. Jadi yang terbaik itu tergantung pada personal, jadi kepada manusianya sendiri. Bagaimana membawa diri ini pada kebaikan. Tapi ketika kita ditanya yang terbaik, ini akan kesulitan. Jawabannya akan sulit. Baik menurut siapa? Karena di dalam kehidupan manusia ini banyak pedoman, pandangan yang beda. Menurut A ya baik A, menurut B ya baik B, menurut C baik C. Akan tetapi semua itu jangan menjadikan dirimu bimbang. Yakini yang sudah engkau yakini, percayai yang sudah engkau percayai, agar supaya sampean menjadi orang yang patuh taat kepada ajaran yang engkau yakini. Anda akan menjadi orang yang taat kepada ajaran yang Anda peluk. Dan yang terbaik, manusia itu patuh taat kepada aturan dan peraturan itu menurut saya. Jadi itu jawaban saya. Mungkin ada kurang lebihnya, saya mohon maaf. Terima kasih.